aku anak emak ya. Ayu pora putri ning sing ayu rupane gerak kuping ijo niku kang dadi asmane masa ya wayu pokoke busipu kula boten purun lek dinyo to kok ra gelem wayu lho busipu elek kula boten mudhun getun lho engko getun ayu tenan kok kae peteng bliru sisane wong jaga keradu nggih putraku sami kangge mon putri gaung-gaungi busipu gelem ya le kula mboten purun ya kok ra gelem meneh jere mak elek busipu piye gelem kula mboten mudhun kon kelirik sik penting abang sisane si yuyu kakang busipu kula inggih purun dilirik sik lha kok malah busipu kula badhe mudhun najan mala aku tresno jebul tresno iki ora mandang mala wis ora mandang rupa ya heeh sepenting rasanya bung Oh
ojo kuwi najan sesi deman ojo kuwi pokok bisa kasembet tian tanpa ukur blek.
barang siwan sini kita goyo brokon ke susu siji manung kene bangsa kita patuh dasar Pancasila kutiripinika tunggal ika warna-warna semua bangsa agama lan budayang tapi mari bisa manggil bebasan negara ini orang santosa nangis sakjroning batinku Wes kinojrat
sajroning kelampai. Allah salah sapa ngendut. Cocokotan Prinsli Ramu. Sing penting aja lara neh lho. Hanya air mataku terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku. Nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku
Bye.
tak sawang tambah manis. Iba bunga yang kelakuan nyanding selirande. Nggih, matur nuwun dumateng panjenenganipun para-para ingkang sampun nindakaken ngibing wonten catur alpa. Nuwun para rawuh lan para sutresna ingkang tansah bagya mulya. Bilih campur pakurmatan angka setunggal inggih menika rombonganipun Pak Kesot ngapunten nggih. Angka kalih inggih menika rombonganipun Pak Resno saking Buthuk Wetan. Campur angka tiga inggih menika Mbah Carimun. Rombat pun Mbah Mun saking Puncu. Semoga wekdal dosa sasana labekca kula aturaken kanthi mesti kutuban Atur Krisna lan sabaya pati bos prasetya anandur berhenti sering datang cerita masa iya kanjeng to kanjeng katirin tadi pirat moyo putrani golawe hati pati tuban arep disusul ara-ara bocae sreoning putrane ati mangsa pati nalikane ngene kapopo eng madya laga dobrang agung kelawan minajingga Teng leno ala pengagara ya wong semen Rara Jonggrang Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenang ora mokal yen aku nandang kasmaran aspadyano prajurit mokal barang mula kowe dadi wanita geyongan kanggo putra rantau
tobat tobat kowe wanita sing nekat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku doe aji sate bandasa arara jonggerang manut tason undut garawa jonggrang panyuwunmu tak turuti ya bone aku njaluk dikawinke karo sapa to le karo sapa to le karo cah hidah sing penting ana nyawane golek pancen ya
ayu pora Busipu kula boten purun. Nek dinyo ta kok ora gelem wayu lho. Busipu kalah kula boten mudhun. Getun apa getun, ayu tenan kok kae. Peteng bliru sisane wong jaga keratu. Busipu gelem ya le kula mboten purun ta kok ra gelem nek jere mak elek busipu piye gelem kula mboten mudhun kon glirik seko penting abang sisane si yuyu kakang Busipu kula inggih purun dilirik sik lha kok malah busipu kula badhe mudhun najan mala aku tresno jebul tresno iki ora mandang mala wis ora mandang rupa ya heeh sepenting rasanya bung tenang dong kami apa-apa bayi
ojo kuwi najan sesi demen ojo kuwi pokok bisa kasembet tian tanpa ukuran
Koswan sini kita goyo brokon kesusu ngilek ati tekan siji manung kene bangsa kita patuh dasar panca kepiye
ora nganti besok ora bakal lali muga-muga lali